Ngapa noleh? Ya noleh tak berapa apa. Lah ngapa? Ora jawaban ngapa kowe noleh? Berapa apa Mas? Ora jawaban ngapa noleh? Ana undakane aku saiki nggo kentongan. Oh iya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang Mbak Agnes. Oke, Bertemu lagi. iya. Nggih. Kepala sama kepala. Ngopo ya kuwi kok ngono kuwi? Lha kono yo ngece aku yo tak ese genti. Arep pamer. Yalah karang cah cilik. Biasa pamer cangkem. Mangga Aja. dipun pinangkani. Di pamani, Dik. Pun Kakang seneng. Nggih, Dik iye, mangga Dik. Dik iya. Ayo. Gegarane wangakrami tutur hati pawi Titir. lupa pisan kena pisan Parti kucing wis karek sahabat. yen gampang luwe gampang. Kenapa Mas? Ora kok kimpul gitu. Kimpul. Ya. Yen angel. Anu gak. Nek angel to tanganmu tak doni terus tak usape ning sirahmu. Terus kenapa? Nek angel kok. Angel langkung Hotin krim. Tan kena tan kena tinumbas harta mangga Dik. Iya, anu Dik Mega di anu jenang gula. Ora sanggo, saya pong ora sasragenke. Langkah. penakan kimpel ora nyambut gawe. Ya ben dasar tak ujo takon mangan gaji buta. Ngono. Penak ngono. Arek pargio ya aku. Ya ora sah. Kok ning omah wae. Langgam ping pindho, langgam ping pindho. Ya.
langgang. Templer. Ngapa noleh? Ya noleh tak berapa apa. Lah ngapa? Terus jawaban ngapa kowe noleh? Berapa apa mas? Terus jawaban ngapa noleh? Pengen niru aku ya? Iyalah. Yang kok meneh? Turun aja dek. Opae kapan-kapan ya. Insya Allah nek aku wis yo untuk duit